ngantuk diteruske mawon Bu nggih. Mboten napa-napa insyaallah jam 12 bar. Cocok. Alhamdulillah ngajian pengetan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun berkahi Jawa. Kapan kok ana udan niku wekdal ingkang mustajabah kangge ndonga. Muga-muga barokahipun pengajian Rojabiyah ugi ngepasi wontenipun Jawa esu-esu hajat-hajat kita, hajat dunya, hajat akhirat sinebagan dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma dipun paringi tambah umure, tambah rezekine, tambah ngilmune, tambah sedulure, tambah putrane. Sing tuwa muni amin sapa? Sing sepuh tambah wayahe. Alhamdulillah. Putra wayah dzurriyyah ingkang saleh lan salehah. Amin Allahumma amin ya robbal. Para dulur ingkang kakung miwah putri, monggo sami sregep nggone lurung ilmu lan ugi ridhaning Gusti ya Allah. Lamun gak ngaji imane bakale rugi. Selawat Allahumma sholli wa sallim ala yo sayyidina maulana Muhammad.